kayune Purwa sejati yen kembang kembang menur
madilaras linaras gatining kondo kudup kumedhapan kadi kedheping wanodya ingkang tinali krama karana tan karmaning pandhaing siri demrawen jaket terluka Taman Candra Kirana Urmindah angalira pinarbawing Suryarati sinawung gitaning Brahmana ing padaning sih dupi tata sing dalu dereng wonten sambeting kandha amung wiliting basa panyandra sarta endeng swasana ing mangke wis ngancik wancining gara-gara aku ngurmati Kelurah Petruk jedul sinambi nembang kedhep tesma aku nyawang slendang biru ayo betul Truk Bos Mas piye Kang Petruk? Wah lah, ya menak tenan kok. Wah nggih, dasare ya mene iki. Dasare wis pendak esuk. Ini iki enek kopi ngono ya enak ya Mas ya. Nah, aku nek kopi wegah kok. Lah ngapa sik wegah? Wedang kopi sing gelem. Oh iya. Kopi susu ngono ya. Alah yo lek Susune tok sapa. ngono. Nah, ya. Timbang kelangan ngeng diteruske dhisik. Nggih. Monggo Bu, salah setunggal Bu. Waduh. Mbak nyimut kuwi. Suarane apik ya, Kang. Apik ora kaya bojomu kae. Bojoku suarane bindeng. Lah padha bojoku ya ngono. Bojomu ki apike nek nguneni kowe kok, Kang. Ada rohai lho. Lah iya. Selendang biru. Selendang biru hamong. Selendang biru. Waduh, gareng ya metu. Metu to, Le. Hamong enak ati. Song. Narto ngantuk kuwi. Nora tekan batin setiamu. Yo, bareng yo. Bareng kur. Ya. Tuwa gak. Selendang Subuke geropak yo. Subuk gerobak iki. Kapan janjimu selendang biru. Waduh, gayeng tenan Mas Petruk karo Mas Gareng. Iya, Kang. Ijen kowe, Kang. Ha ijen kono sing dalam senior aku tak siji ae. Aku ning kene iki ya momong gareng kok, Kang. Ngomong Gareng. Momong gareng iki mau gareng saka Semarang ki wah jan mesake tenan kok. Sing ngisake piye? Lah wong teko Tawang Mangu kok kodanan. Waduh, ora apa-apa kodanan sing penting ora diudani ngene. Ora, oleh diudani kadang kala. Oh iya. Kowe aja masing-masing kowe ya polo dhewe kowe. Nggih. Kodanono aku ora tili-tili le. Bengi iki acara Hardiknas dirayake nanggap wayang. Karo Hari Kebangkitan Nasional. Ya muga-muga ora mung bengi iki tok, terus tahun selanjutnya Hardiknas ki dirayake ya nanggap wayang meneh ngono lho Mas. Lah iya to, Gong. Nah dadi iki ya. Iki pandungane iki ya ngono kuwi. Karo dene ya mesake para seniman-seniman kuwi Denkas ki poso. Wah nggih poso. Engko tanggal 6 wis ngancik bulan poso ki ya kudu poso ya Kang Gareng. Wah, lah aku ya poso to, Le. Ah iya. Sing tak mesake seniman-seniman ki nek poso kuwi. Heeh. Sithik-sithik ya kalong. Dadi kaya kek dhewe ki ali-aline mrono siji. Engko mundak so gedhi ning gelang ayo to. Ah suwe-suwe ki njuk apa-apa entek ala wis ora. Ah iya. Awit tekno. Ngene, Kang.
Pripun? Iki pancen awake dhewe nampa kanugrahan kang gedhe banget. Iya. Ngatasi awake dhewe kuwi ya Petruk lokalan kene wae. Iya. Pinercaya kinen gelar memperingati hari Hardiknas karo Harkitnas. Ya, mengucapkan Mula terima ngaturake kasih. gunging panuwun kang tanpa upama. Iya. Kelawan iki disengkuyung karo sedulur kula nang saka Semarang yaiku Raka Mas Gareng. Iya. Ora keri karo Cak Dikin kan garwane. Oh iya. Jan. Sore mau gayeng banget wah Jan. Wayangan wekeng tenan kok terus wes ning ya apik lah iya le. Iya apik. Dan garapan ini nek garapan ora rumit-rumit ki ndadekke malah kepenak. Ha iya. Iki sore mau ya ditampilake anane dalang cilik generasi muda. Iya. Sapa asmane ki mau? Senopati Aji Anggara. Wah, wis kelas pira Mas ki Mas? Kelas 6. Waduh, pinter ya kaya bapake ya. Ya, muga-muga nulat malah taruna ngungkuli bapa. Nah, Aja ming nirun bapake malah sak Kudu dhuwure. ngungkuli sak dhuwure. Ya sak apa-apane. Ya. Ngono. So nek lulus saka SD sekolah kene nggon aku wae, Mas. Ya, muga-muga nek dijabahi karo ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung, sirku tak sekolahke ana SMPN 1 Magetan. Nah, ngono kok tak didike ben apik ngono, Mas. Nek sing didik aku mesti dadi ngono, Mas. Dadi aku tak rungok-rungokke ya kuwi nglatih dalang cilik loro. Wah, pengestune mawon. Wis aku tak nglatih anakku dadekke. dhewe nganti mumet kok. Mulane ngeten Mas Petruk karo Mas Gareng, panjenengan minangka pangarsa kebudayaan, kula wonten pendidikan, monggo sami kolaborasi ngeten. Ya. Monggo menawi wonten lare-lare ingkang nggadahi potensi seni ingkang sae monggo dipun uri-uri panjenengan ingkang wonten kebudayaan monggo sami lumampah kula wonten pendidikan panjenengan wonten kebudayaan. Ya, iya, Sareng-sareng nguri-nguri kabudayan. Iya, Gong, jajane yen to ing kabudayan iki pancen diutamake ngrembakake utawa melestarikan dan mengembangkan seni budaya yang ada di Kabupaten Magetan. Ya, betul. Termasuk tradisi dan modern. Nah, uga kepurbakalaan kuwi gono, nilai-nilai tradisi. Nggih. Uga diayomi kabeh kanca-kanca pepadi. Lagi malah Dewan Kesenian uga wis dikukuhke. Nggih, wah. Mula tak suwun para seniman-seniman kabeh ayo Manunggal, padha ngedekake sanggar-sanggar Ya. kanggo ngrembakake seni budaya sing ana Kabupaten Magetan. Wah, lah nek upamane renek dana ngono piye, Mas? Nek perkara dana kuwi janjane ora gumantung kabeh mau marang negara utawa pemerintah. Nah, Dari ora carane gumantung marang piye kuwi. supaya sanggare iki bisa urip ngono piye carane? Malah justru kuwi kok nganggo justru ta, Truk? Malah janjane sing diarep-arep para kanca-kanca seniman sing duweni potensi-potensi kuwi padha nglupukno dharma bektekno jiwa ragamu, nglatih lan gulawentah para putra-putra kabeh digegulang marang jagate seni lan budaya. Nah, Ya. kudune malah kaya ngono kuwi yen to wis bisa iki lho pamerno ditawakake. Nah, Produk lokal. iki pemerintah iki aku duwe iki acara iki tak joni iki piye? Lah iku lagi ana. Nah, kudune malah saka ngisor munggah. Lah munggah mirsani ngisor, engko digula wentah bareng-bareng karepen mlakune iso apik lan becik. Nah, ora keri karo Jawa Tengah utawa Solo. Nah, ngono. Sababe Magetan iki uga tlatah Mataraman. Nah, iki tlatah Mataraman mula ngembake budayane para warga masyarakat kabeh kuwi ngembake ana ing Jawa Tengahan. Iya. Sabab sing ngedekake Kabupaten Magetan kuwi ora ana liya kajaba sing babat kuwi wau para prayagung luhur saka Ngayogyakarta. Oh, Ngono. Iya. Mula kasebut iku Mataraman, mula ora mokal yen panjenengane Raka Mas Gareng saka Semarang, Cak Dikin, Iya. Mbah Nyimut kuwi mapane ana tlatah Jawa Tengah sabab sing iso nguncarake asmane jagate seni budaya kuwi ya ing Jawa Tengah. Ning Jawa Timur uga ora keri lho, Gong. Iya, wah tenan Jawa Timur. Malah Jawa iki. Timur ki padha dimereni provinsi-provinsi liyane. Wah, tenan kok, Kang, tenan kuwi. Mulane apa? Ing festival karya tari uga ana, lagu daerah uga ana, gelar seni budaya daerah uga ana, pawai budaya daerah lan provinsi uga ana, komplit kabeh. Komplit ya, Kang. Komplit. Nah,
malah saiki berlomba-lomba kanggo mpromosekake wisata daerahe dhewe-dhewe. Oh ngono. Karben kunjungan wisata iso meningkat. Yen kunjungan wisata iso meningkat iso nyejahterake warga masyarakate. Nah, kuwi karepe pemerintah ki ngono kuwi, Gong. Ya, mathuk kuwi, Kang. Nah, mula awake dhewe piye? iki disengkuyung karo panjenengane para dulur-dulur dagelan saka Jawa Tengah iki malah ngaturake gonge panuwun. Muga-muga iso ditulat para seniman-seniwati Kabupaten Magetan. Ya, kudu kuwi. Malah iki para waranggana-waranggana iki sing ana waranggana cilik sing SD uga ana. Iki campuran ya Kang ya. Ya nek seniman enek guru barang. Seniman ana. Pengrawite barang ya ngono Kang. Pengrawite uga campuran kabeh. Pancen dawuhe panjenengane pepundhenku Bapak Bambang Triyanto, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Magetan, ayo coba seniman karo jajaran pendidikan kuwi didadekke siji nggelar wayangan kaya ngapa gelare. Kok nek pancen kuwatir kira-kira ki sing nonton ora akeh, undangane tak gawe 1.500. Tak undangke dagelan saka Semarang, saka Solo. Lah kabukten kabeh disembadani kabeh. Buktine sono to, Kong? Wah, wis ana. Wis saiki tak pasrahke karo kowe, aturana. Wah, ditanjakake. Kakangmu Gareng karo monggo. Cak Dikin. Cak Dikin kalih Roko Mas Gareng kalih. Ayo yugjane to, yugjane ben rada anteng. Srebet metaraman dados ya. Garenge double iki. Masa? Lah iki wayang kulit karo wayang kulit lho. Aku ya corek aku meh padha kuwi kali, Kang. Iya, Heeh. Ora apa-apa, Mas. Ki sing jenenge oplosan ngene. Oplosan nek kaya Ora mung minuman. lagu tok, ora mung minuman tok, wayang ya dioplos. Dioplos. Ana wayang kulit ya ana wayang tetelan barang ya. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mulih kowe to. Aku maksud tak sawang ning kono kowe kaya ngrogo sukmo, aku wedi sukmone ra mulih ning ragamu. Iso-isone iku lho. Ana tontonan rame nek kok ngene kok iso turu ku lho. lah ya wong tugase dhewe-dhewe. Angger pas tugasku ya standby already. Already ning iki mau ana sing tak rada tak protes, Mas. Apa? Panjenengane dalang loro iki lak aja nganti kalah karo Jawa Tengah utawa Solo. Heeh. Kuwi jane malah kleru lho, Mas. Yen aku gelem jujur iki. Nggih. Kleru Yen pripun? Perkara wayangan jane iki malah kerep Jawa Timur karo Jawa Tengah. Oh leres, Mas. Oh Leres. nggih, leres. Betul. Jawa Timur kuwi ndek pabrik gula pira wae pendak buka giling mesti wayangan. Mesti wayangan. Kono pabrik gula ora ana wae ora tau wayangan. Klaten ki malah kukut. Ceper ki. Lho iki terus terang tur kuwi urung jaminan lho yen gone iki terus rame iki urung jaminan. Heeh. Apa yen wis Solo iki terus jaminan rame wayang ya urung jaminan. Urung. Soale ya ana lho Mas kaya kita upamake. Nggih. Bandeng Presto iki saka Yuwono. Juwanapati. Ning sing rame Semarang. Nggih. Dadi iki urung iso nggo patokan Mas. Lah iya. Ngono. Nanging ngeten kok Mas Gareng. Bandit copet iki Jakarta. Ning sing rame Semarang. Oh. Mergane enten pemimpinne niku Cak Dikir. Pimpinane ning Boyolali. Kok mluyam mlayu. Kok sosone nyokot-nyokot perkara bandit copet ki apa to jane iki? Bocah iki urung sadar. Oleh-oleh apa? Aku tak nyanyi sik Meduroan. Oh iya. Oh iya. Tak tanduk majeng. Wah, nggih. Oh. Olang Dadang gula saja iki. Dadang gula. Paraona ala jero dolae. Bojoku sing ayu.
Ora. Padahal bojone ora ngerti Madura. Wis to, ora bojone sing pertama iki kok Madura dheweke. Masa, Mas? Si sapa mau? Asmane sinten wau? Jumilah. Bojomu pertama iki Banyuwangi ning Mambu Madura mula ya iso Ole olang ala jereka madureng ngapote wala jere etangaleng reng majeng tanto nala pade moleng montangku dari ambet pajelenang masih banyak ong gule olenang Mon asli odina ori majena Jukok napa lek se paling nyaman Nengku apa lek se paling nyaman Alir sa alir Lir sa alir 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 kum lir sa alir Lir sa alir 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 kum Wah, Maduroan digawe Solo ya kena ya, Mas. Nah, ya wong ki obot-bote rumuse wong golek pangan. Segala sesuatu ki yang digarap kanthi apik ya dadine apik. Jenenge kreatif ngenten iki. bukan masalah itu. Ning, Napa? ini dunia saya. Oh, Ngarang nyanyi yo iso, nembang yo iso. oke. Ana lho nembang rajegos apa lagi cipta lagu iso negur ngisruh. Lho, sinten lho sakniki? Alah wis engko tak duduhi. Wong eneng iki. Engko tak SMS. Kowe iki gur iso ngarang lagu ning ora tau tuku kasete. Lho kasete wis akeh. Nah, nek ora tuku. Heeh. Lah aku tuku perwira aku le. Lah kowe ngarang lagu ora ono sing tuku, bosok kowe. Lho kasete asli apa bajakan? Apa? Sing mbok tuku asli apa bajakan? Lha sing ngerti asli karo bajakan piye? Ayo tak takoni saiki. Lho, Asli tandane piye, bajakan tandane apa? ciri-ciri kaset sing asli. Sing pertama, sampul ngarepe kae kuwi enek holograme. Lho kuwi ora mung trimo hologram, holobis kontul baris. Wis. Wis musuh gareng. Ana PPN-e. PPN apa? PPN ini pajak penghasilan negara. Aku lak saiki, biyen PPO. Wis. Sing biyen iki PPO. Ana nomor lulus sensor. Oh, nganggo disensor bareng. Oh, nganggo sensor. Lho apa kaset ki ana sarune apa piye? Oh lho ya iya karena Melalui PPI ku ya sing tukang nyensir utawa tukang anu kuwi lembaga penyiaran. Lembaga penyiaran gitu. Lek lulus sensor itu lembaga lulus sensor negara. Berarti kalau beli kaset ya jangan yang bajakan, belilah yang asli. Karena di situ ada pajak negara. Kalau ada pajak negara berarti nanti juga menunjang pembangunan suatu negara atau daerah. Sing
Garen-garen kok bener. Aja tuku barang palsu. Lah iki Nah. wayang kulit. Nggih. Iki gareng iki. Iki Ya. asli. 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 Asli gareng. Sing palsu? Sing palsu. Bajakan. Kowe kok iso ngonekke aku palsu? Lah wayang kulit kuwi lho. Kowe kok iso ngonekke aku palsu lah wong sing niru aku akeh lho saiki. Iki lho korban tiruan gareng alek iki lho. Oh, wong ngene lho. Piye? Kowe kena omong pinter-pinter kena ning prihatinmu kurang. Wah. Eh. Iki. Segala Kok sesuatu itu harus didukung dengan keprihatinan. Heeh. Melek bengi iki perlu ora kaya kowe iki. Aku melek kowe turu ning kono mula ora kerejeken. Kok serak kerejeken piye? Oh. Iki tak urus kuwi Bu Marsini mesti. Konangan to. Iya iki bola-bali nanggap aku kok. Ayo Bu Marsini iki rektore yen biyen STKIP. Heeh. Ya toh, rektor ya Nugroho. pemilik. Heeh. Saiki statuse wis mundhak. Apa? Dadi Universitas Dr. Nugroho utawa yen saiki populere Unimak, Universitas Magetan. Mergo prestasine kuwi kowe ngerti, pencak silat ki 9 medali emas tingkat dunia. Edan. Wih. Edan. Lagi Luar 5 biasa. 4 berjalan kelima iki saiki statusnya wis menjadi universitas. luar Dosene biasa. we doktor. Ngono, wis ki mung ora perlu Ora apa berarti ngene. berarti. Aku ki percaya, tapi aku perlu membuktekke. Heeh. Ning ndi-ndi anggere Bu Marsini ini duit ki saka Bu Marsini apa ora iki aku iso nonton. Nah, Jajal ya, buktekne. Wis didelok sik. Endi? Kok Bu Mar, kok iso niteni to? 1, 2, 3, 4, 5. Wah, 500. Tak titeni lho Bu Marsini anggere ngirim duit ki mesti enek sing palsu. Kok endi to? Iki sing asli loro. Heeh. Sekalian sing palsu ya. Wis. Kowe sing palsu ora aja ditukokke lho iki. Palsu, tapi kuwi palsu. Duit palsu. Kok dikeke kula nih sing Lah palsu? aja ditukokke. Oh, Larangan ini negara. nggih Iya. Mas Dalan, Nun, yen Pripun? bacok pengarang lagu kuwi pirang tahun hukume? lah sakniki nek perkara dit palsu diampuni. Wong iki sing maringi iki rektor Unimak lho. Oh, enggak mungkin lek barang palsu. Orangnya tahu seni dan cinta seni. Saiki wis buka jurusan S1. Jurusan seni musik, drama dan tari. Sendra Tasik. Sendra Sendra Tasik. Tasik. Kuwi wis ana ning Unimak. Kok iso? Gere. Sita. Kowe iki aja ngeyel, aja iki duit pira? 200. 200. Aku lunga ning terminal. Heeh. Enek duit ngene iki. Aku gak ngerti, kowe gak ngerti. Nyimut yo ora ngerti. Ki mau aku lho, kok duit sapa iki? Ki mau tak temu ngene iki, sah ra? Sahne terus diketok gulune. Ngedum ki sing apik. Gini. Wong kok senengane iki pira 5? 5. Ki aku loro. Ah. Kowe loro. Ah. Nah iki pira? Sik pira? Siji. 100 to? 100. Lah aku mau ngekeki Vita iki. Nah. Oh, wis. Gendel. Wah, wong kene mafia arep dihapusi kiri pasar. ya wis. Baru Jebule tikung kok. Cak Dikin. Eh? Jebule ya ora bondo kok ngomah ki. Iya bener Mas Win. Lho ya ora ngono kita tuh ikut berbangga. Ah. Dari masyarakat Magetan seperti penjenengane Ibu Doktor Marsini. Doktor Marsini. Doktor Marsini wis sing penting dokter iki. Betul. Iki keluaran Magetan membuka universitas di Magetan. Heeh. Sing luwih seneng meneh apa masih membuka jurusan Sendra Tasik. Edan. Kowe butuh dosen pengarang lagu apa ora kowe tawakno awakmu. Jenengan nglamar mbok menawi ditampi kali Bu Marsini. Kono. Nggih. Bu, ora butuh. Ora butuh ya ora apa. Biyen piyaine lemu lho, saiki Heeh. kok maksud diet tibake. Diet. Diet aku Diet. pangling mulane bar iki sawangen to ki kertu namane kok ngene lho. Heeh. Iki delok ki. Saiki iso ninting kok ngono. Wah iya. Oh, iya. Heeh. Anger bojoku arep tak kurokke kaya Bu Marsini. Lah ya ning fotomu sing keri kae wis tak
gawe ngene iki kok. Fotoku. Fotomu. Eh. Wis tak gening sampul. Sampul Yasin iki lho. Fotomu apik lho, Reng. Wis mbok tulisi apa, Rum? Oh, Tulisono. piye? Tulisono ikut berduka cita Dikin. Ki Bu Marsi ngersake apa? Ora ngersake ya mung titip. Oh, titik. Masyarakat Magetan sing arep do kuliah kene wis ana universitas Bener. Unimak utawa Universitas Dr. Nugroho. Jadi ini ngiras-ngirus promo. Ora ngiras iki wong mangan ning omah kok ngiras. Ya, Ngirus berarti. informasi. Informasi. Aduh. Hebat ini prestasinya Unimak. Sesuk iki ini. kandhanono, Reng. Apa? Lek ngirimi informasi, kuwi wis sak yuta. Eh? 500. Munda. Kok sik wong kowe tangi turu entuk duit tok ya protes iki lah apa to, Jan? Kari nampa ora gelem. Enek panyuwunan ra Mas Win? Niki teng mriki niki panci anu Mas Dikin. Niki dipun pasrahaken sawetahipun dumateng panjenengan nek jenengan badhe ngaturaken lelagon nggih nyemanggaken nek badhe ndagel terus tekan esuk nggih monggo. Mas Hendro Pun akeh manggaken. Andani kok. akeh iki ya pedhok sampean aku ya, Mas. Nggih. Niki sepakat tok Cak Dikin niki. Piye, Mas? Sepakat. Niki Petro kali Bagong pun sepakat. Heeh. Le engko nek Dagelan. kakangmu saka Semarang ki rawuh Ya. karo Cak Dikin karo garwane rawuh awake dhewe iki dadi pendengar yang baik. Ya, Kita betul. karena masih Pun perlu banyak pesenane belajar. kepala bidang nggih ngoten iki Nggih, kula nggih, nderek nggih. mawon. Pak Kepala Bidang, Nggih. terus Pak Bupati, Nggih. kali Pak Wakil Bupati, Pak Nggih. Samsi, Nggih. pun ngendika. Pripun? Ngeten wis sapa ae sing dadi dalang ning kene ora masalah. Nggih. Sing penting dagelangne engko dikin karo bojone. Nggih. Lah- Wis tak catet. Lah sing king Semarang niku mboten. Ya terserah modar ya karep. Pesene Arep kowe beliau. ki arep muni kaya betet 1000 paribasane wis ora tak rungokke. Lah ngopo? Aku wis di panguasane iki, panguasaku iki. Heeh. Wis tak pasrahke Pak Bambang. Maksude Iki pati uripku bengi iki Pak Bambang. Dan perkara kowe wis ora urusan. Kang Gareng, Nun, Kang Gareng injing-injing niku nggih wonten pagelaran wayang kulit lho. lho teng pundi Mas? Lah dalange bocahe lha niku nyanden bonang niku. Alek komang niki. Ah niku. Alek komang niku. Nah, Terus jenengan kene diaturi napa kurang mboten? boleh ya, Mas? Jenengan diaturi Mas Alek mboten Mas Gareng. Mboten nih Mas. Nah, lah niku. Oh, alah, mbok melo aku. Tak pikir kowe iki sesuk iki tanggapan. Lho. Jebul kowe Ya wis aku ora dijak Mas Alek, aku melu kowe. ayo melo aku wae, Iya, iya. ayo. Piye ning ndi? Ayo golek tanggapan. Wong padha seniman ora payune kok sombong. Nah, nggih. Kaya laris-lariso. Oh, ana lho Nggih. kuwi seniman sing ditelepon. Kowe sesuk ning ndi? Wah, aku sesuk ning kene, bae ning omah turu ngorok. Wong ngomong ora payu kok gengsi. Nggih. Niki mawon wonten pamundutan limbuk cangik wau dereng dipun aturaken. Napa Mas? Saking kru BBS Caping dipun Gunung. Caping Gunung. Oh, Ngoten. iya. Oh, nggih, monggo. pakare. Ugi caping gunung menika dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Bupati saripun Nggih. Ibu. Mugi-mugi menika kenging kangge jampi sayah lan Nggih. khususon nika dalem aturaken ugi dumateng panjenenganipun Bapak Bambang Triyanto. Nggih. Nika sak jajaranipun. Nggih. Niki apike niku nek Hardiknas niku nek wayangan niku nggih tiap tahun ngeten niki. Ih, sip. Nggih. Sip, Nggih. Pak Bambang. Sip. Hebat to. Kudune tiap Nggih, tahun kok. kudu wayangan. Ah. Iki permulaan niki ngeten. Ane Lah karo masa pendidikan mau mendidik bocah ki tiap hari kok ulang tahunnya harus tahun pisan. lho. Lah piye to? Ya minimal ki setahun ping 12. Weh. Disesuaikan dengan dana. Lho iki ya tak sesuaikan karo danaku. Oh, Lah ngono. nggo lebon lah lumayan sasi ngene iki. Ngeten lho Mas Gareng. Nek hari pendidikan nasional iku pancen setahun sepindah to. Nggih. Lah nek bendina kok hari pendidikan ngoten iki terus Lah. liyane iki keduman dina apa? Lah jare tiada hari tanpa pendidikan. Oh, nggih niku nek mulang muruk nggih no. Nggih. Nggih. Iki sing bawa Cek Dik Vika. Vita. Ta. Kita Ya. sedher cilik. Kene Nduk, ngatekon Nduk. Ya. Ajar kendel, Nduk. Ayo, Nduk. Ya, Cari wis kendel. wis entuk 200. Yo. Sing entuk 200 awakmu kok. Loh, mau aku 100, saiki 100. Ah, kowe kontan 200 kae 200 dicicil kok. Limbuan karo goro-goro. Nah,
Pelok Mas Lendro, Nduk. Pelok barang nggih. Pelok barang. Anu rada dibanterke lek nyimanten. Nggih. Iya, jumeneng. Ngene. Jenengan nyedak anu Mas Gareng nggih saged mawon ning pun gila lho nggih. Mau wis tak pangku kok. Oh wis to Mas. Ini wis ora usah wedi-wedi. Sing banter wae. Wah, biar. Ya ngomong banter aja. Nek ngongkon banter malah kono suarane gemreneng. Barang iki nganggo pelok barang. Senduk, baleni. Kah, iki mau fales kurang dhuwur sithik-sithik wae. Ya. Nah, iki. Alon-alon santai wae. Ya. Ora usah jengglenge. Ben ngematke suarane ya, Kang. Iki wis tekan wis lumayan iki urung nganggo urung napas perut iki. Oh iya. Mas Gareng, Nun. Dik Prita menika 5 besar Waranggana kecil terbaik Kabupaten Magetan. Alhamdulillah Festival Kerawitan Anak. wis berprestasi. Nggih. Aja tanggung-tanggung yen wis nyemplung ya nyemplung. Nah, Sok iya. kowe sekolahnya SMA-ne ning ndi? SMP. SMP riyin Mas Gareng. Iki JSD kok. Niki SD niki. SMP sik. Iki SD. SD terus Agi SMP arep nembe SMA. Lho wong iki arep ning ngene SMP iki ngliwati SMA-ne sik kok. Kadene ora nek kalah. Dita. Wis jan. Jeneng Gareng ki Ada ngene. Jabulan ki iso Ada ae. SMP-ne kok. Sok yen SMA tingkat semaki. Semaki SMKI. SMKI. Iya ya lah ngerti ngono sithik kowe mentelang-menteleng lho. Ya, ajar pernapasan. Pernapasan ki ana sing ning cethak, ana ning tenggok, ana ning dada, gulu, dada, mudhun ning weteng. Terus Iki sing marai pol apik ki swara pernapasan weteng. Pernapasan perut. Empet delok rabas mburi. klenger burine. Iki cara ndene yen sekolah tenanan njur dicake bengi iki. Amin. Kaya anakmu kuliah kedokteran, kuliah ning kampus tenanan, bar ngono dicake Tak Ning ngecake omah. ning arep ngomong cake ning omah. kaya menawa bapake. Wis teruske kowe paling arep ngomong nyuntik matane bapake. Iya, aku bangga duwe kanca anake kedokteran. Bangga ora mateni kancane ngono kuwi. Ngono anake kancane dadi dokter kok nyuntik. Motone Pak Diar disuntik. Loh, kok kowe guyu berarti kowe seneng. Seneng Pak De Gareng matane disuntik. Kowe bangga kowe. Bangga kok bangga. Ya, Nduk. Yen memajang mengkaro Ki notasi tenan. Pi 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 pi. Wah, notasi tenan iki bocah iki. Terus. janur kuning Warna suarane lumayan bagus. Ah, wong CSD, Mas. Oh, pat loro Cina. Timbang turu sore. Mau pat nom Cina. Kuwi lek gawe Be- piye? Tapi bocah iki feelinge termasuk tajem lho. Heeh. Awak dhewe gojekan ning cek tetep nyekelin nute. Lah iki sing diarani mempertajem bocah iki ngene iki. Ah. Sambi guyon bali ning nut pleng. Lah Ya. iya. wae waton Awas. Aduh. Waton-watok. Kari gununge watuk, gununge kowe watuk urung bedor kuwi. Ora ngerti kuwi ta sakmono kok bedor. Ya tuh, mula aku muni mergo ora ngerti. Hari Pendidikan.
Lho kuwi ya didik lho. Lho didik piye? Aja dolanan bedor karo gunung ora entuk. Nek disruduk kenci. Ya, ngene lho, aku iki wingi petuk ciwir to. Kok ciwir sapa lho? Suara cilik ya tekan. Nah iya. Niki ugi dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Parbud Pora, Nggih. Bapak Siran. Bapak Siran. Niki Pak, niki magangan seniwati unggul Nggih. saking Magetan mugi dipun pupuk. Iki bocah iki betul-betul belajar dari bawah menggunakan notasi. Aku biyen tahu melu lomba maca pat, mulu ora menang. Lah ngopo? Lah liyane do nganggo notasi aku nembangku cara panggung kok. Aku cara panggung lak kakean cengkok ngono karo aduh ya seneng jurine nyawang ngono iki seneng. Ya ngerti-ngerti coreki kabeh. Mergo ora cocok karo Notasi. Mulai yang dienggo lomba karo dienggo ning panggung beda. Ning iki ora apa-apa nduk, ajar sik dasare. Kingko ngantek bener 200. 200. Ayo, nggunamu 200. Wis. Nyilih sik. Disiapke sik Lek duwite. ngantek bener 200. Ah wis ke muni 200 kok wis kuwi kekno. Lah ya maksud aku 200 kowe 200. Lho ora wong kowe omong 200 ya kuwi yen aku tak keke lak 400. Lho iki gandeng iki gandeng udur ora sida. Sonten wau ugi wonten dalang cilik Mas, sonten Nggih. wau. Nggih. Nah, niki Nggih, wis alhamdulillah. pengrawite nggih cilik Mas nggih. Oh. Tapi wis Anu apa kabeh Mas? cilik kabeh. Sanggar pedalangan ya ono Mas Vin ya. Nggih, teng griya kula. Alhamdulillah. Nggih. Lah niku sing dalang kaose putih andeng beduk niku. Nggih. Kelas 6 niku sami kali Dik Brita niku. Nggih. Putrane jenengan itu. Senes Niku putrane Pak ibuke Win. Oh. anake bojoku. Nggih. Aku ora iso manak kok. Wong kuwi yen ngudange bingung kok Pak Win kok. Piye? Anake cilik diangkat terus anake sapa iki? Kok kaya ora Malah lali. kaya dudu sing gawe anake sapa iki? Lah iya. Malah lali karo anak. Kuwi ya kelas 6 Mas Win putrane sampean. Nggih, nggih. Jenenge sapa? Senopati Aji Anggara. Oh, celukane Niki wau sonten nggih. Aji. Dalang. Mas Aji. Nggih. Dadi seniman sing sarjana ya, Le. Kalau wis dadi sarjana, lek kepengin rabi iki. Wah. Kok wis gathuk-gathukke ngono. Gathuk. Nah, dheweke gathuke pinter ning goleki gathukane dhewe bingung. Ya tenan ta andi-andi ya. Wis dirono nek. Ya. Sing cilik iso ngene sing tuwek-tuwek do ora iso. Ya Mas, bener Mas. Ah, sing Bener, cilik Mas. notasi iso, engko iso pal-pole kowe isone mung nyonji kowe. Oji. Nyonji. Nyonji ngerti kayak nyonji. Nyonji kertu. Ngerti ngerti. Oh. Nduk, kuwi ya mbok siapke parikane ora? Apa langsung? Oh, ora, iki langsung bae. Nggih. Nah. Goreng-goreng, gorengi koro, ya ngono ora ngono. Kang Mas gareng matane kero. Ya sabar, sabar. Sabar Mas, karep poso iki kudu sabar. Mboten wonten, Pak. Sabar. Soale lek ora sabar, Cek-cek. Cek-cek. Zaman ngene iki sabare kudu tebel. yo sida, sida. Terus. Panas udan aleng-aleng capek
Lho. Iya tek. Panem menempi. Leh gawe notasine apik. Iso notasinya itu ngawur. Alah kowe mbok meneng wae penonton wis do percayaan kuwi bener kok. Malah geger wae. Rapopo. Santai wis, Dik, santai. Mangga. Ayo, Dik. Langgam sing enak. Bisa, Nduk. Ya, Rama loro. Ayo ya. La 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 la. Oh, ah. Halo. Yup. Dangdut yuk, Kur. Terus Hoi. yakin, Mas. Gur sinden kabeh. Ya. Hoi.
Oh. Ae. Yo. Evaluasi. Piye? Pun. Mas Dikin. Nggih. Nggih, Dek Prita dos pundi? Nggih, yen iki diarani ampun apik derek. Nggih. Sae derek, yen Nggih. mengke dilem sae mengke ndak ora gelem sinau. Betul. Sip. Niki pun diarani pun calon sae. Bagus. Apik. Nggih. Heeh. Sauger gelem latihan terus. Nah, Oh, mesti. Nggih. aja mesti. kendhat anggone ngrungokke, minimal ngrungokke. Nggih. Menika dipun gegulang kalih panjenenganipun Bapak Harjito wonten sanggaripun parang mriku. Oh, Pak Dicito. Oh, Nggih, nggih. ingkang asta gender menika. Nggih, iku niki Jadi, panen Pak. peng-pengan kok. Lah iya. Asli Solo menika. Nggih, Nggih. pundi Pak Solone? Lah niku Klaten, Klaten. Ngreden. Oh. Oh. Oh, Pak Narno. Nggih, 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 nggih. Narno. Oh, ngene kok Narno di. Iya. Narno SMKI, Mas. Oh, SMKI. Mas Narno, dosa muka kuwi to? Guru SMKI guru kula riyen niku. Nggih. Ya tetari niku to. Nggih. Senes Oh, no. lah Ana ya pedalangan to. Lah ya pedalangan karo tari iki cedhak nul Mas. Ya ya. Ya wis. Niku riyen guru kula, Pak. Mare sing jenenge Narno ki pirang-pirang. Kowe lek ra ngerti aja sok tahu. Menjadi orang itu menjadi bingung. Ketoke ngerti ning ngajane kowe iki bodoh. Kuwi Narno wes. sapa? Lah ki Narno iki kono ya ana Narno kok. Lah ya lek ora jelas iki ngomong niku sinten to Narno. Wis padha wae. Jane nyawamu wis mlebu meneh apa urung to? Kok kayane urung sadar full ngono. Omongan karo wong tuwa kaya wong gedem. Membiat Biar mayon eman. Ayo bojoku sing ayu dhewe. Nah, ngono kok. Tak senengi sangger ngono kuwi. Nah, jan sak dikit. Suarane terenyuh tenan lho nyambut gawe lanang wedok budal baler ning Nggih. panggung aku ki tak rewangi ngene bojoku ning omah ki malah gawe sarang burung walet. Lha sampean kok ya ora dijak, mau garwane ya pinter nyanyi kok ya ora dijak. Karepku ya jak kompak ngono lho. nyanyi bojomu. Sampean ki garwane suarane ya apik lho, Mas. Sing ngomong sapa tak bacoke kene. Aku tau ngrungokke jineman kae jan apik tenan. Oh bojoku ki aja meneh kok jineman tumonan barang kok. Kayak jineman gendro kaya nang kok. Gendro. Gendeng belambiangan Nusantara Kulon gunung wetan segara Aku di mana? Senggake kok elek. Wah, aku di mana ini? Lah etan gunung kulon segara lah aku di mana? Di tengah-tengah. Kelep kok. Lor lan kidul alas angker kang keliwian liwian belambiangan Lambiangan. aja takon seneng susah
Win tak timbake langgam lawas. Oh inggih, pripun? Nduk, jenang kula, Nduk. Jenang kula. Nane niku nggih. Yuk. Ya. Bojone kancane joget tok kono deprok. Iya wis ra tresno apa? Ngene terus ya Gar. Aku paling gedhing ngono 500 jaluk dibagi padha. Oh alah. Manut aku. Sampeyan tese kia to joget. Oh. Ya karo joget kok, mosok gur nembang to. Iya Mas. Heeh. Joget karo nembang. Ayo. Apa iki cakepane? Nah. Cakepane apa? Lo macan bodoh teko mangan ndok kebo. Apa pancen kowe ra kelingan jamane dek biyen ya nimas kowe janji bunga susah padha dilang oni Jan menak tenan Mas. Rahimullah. ayo nih meni Nah iki. Nih ayo nih, ngono nih. Nah, monggo. Moe niki paranggana sak menten iki kula borongake jenengan. Purbawasesa wonten panjenengan. Nek Mas Gareng badhe ngersakaken Purbawasesa enten kula niku Purbasmara ya ning Solo. napa tesih enten Solo? Ngono, entut sih. Mangsane pun digusur apa piye? Jare Apa pindah. Mas Gareng? Lah wis sangkir Pak. Ngersakne Bu Supi monggo. Sapa? Bu Supi. Sinden jadul niku, Pak. Sinden jadul. Aja to. Lah kancane pun mboten enten sing urip dhewe lho niki. Lho Bu Supi wis enak-enak dilenggahke kok. Lho, mbok menawa nek sampean iki ngersakne sing biasane sing sepuh-sepuh biasane kuwi, Mas. sing sepuh ki soantene luwih nyaring ngono lho. Mergo jarang ngadeg, jarang ngowos ngono lho, Mas. Jarene tuwa ki malah Bu Supi ini walau toh tokoh sepuh, teman-teman muda jangan pernah kacang lupa akan kulit. Lah Betul. betul. dan Betul ini itu. Mas. seorang pengarang tarian. Apa kuwi? Tari apa kuwi? Tari sufi.
Ya sepuh kok ya digarapi. Ibuke Mas ki. Nggih. Pripun, Bu? Aku mikir. Lho iki usul. Nggih matur nuwun Mas Gareng. Lho, piye bener ta? Sing aran Tari Sufi ya Bu Sufi. Nggih prsis panjenengan kala wau. Lho, Berarti jenengan ki sing marai lak kula ta riyen. lho lah nggih. Nggih. Wong pancen iki metune sik sampean kok. Nggih. Piye? Percaya ora kowe? Nggih. Iya, wis Kok jangan melupakan kesenioran seseorang. betul. Enek bocah cilik-cilik ini sadurunge enek sing tuwa iki. Sehingga awake dhewe gur turun-turun. Awakmu saiki dadi gareng mergo bapakmu dhisik wis gareng. Heeh. Nah, turun. Simbokmu wis gareng. Heeh. Aku ngene iki mergo aku turun-turun orang sebelumnya. Heeh. Mulane lek gur karek nurune jangan kita tidak menghormati bagi yang diturun. Harus kita menghormati. Bener. Supaya uripmu tentrem. Mangmula aku ndongake muga-muga urip ana ing akhirat mengko Apik tenan iki. pinaringan jembar kubur Al-Fatihah. Amin. Ku sing timbangane ki ndongake aku mbok ndongake awakmu dhewe. Lah ngopo? Lah piye ta? Lho wong kowe urung karuan ning kono kepenak kok ndongake wong kancane kepenak ning kono. Oh, sing kakek dosa iku kowe le. Waduh. Lah buktine nggon ngopo? Nggon ngendi? Mana terbukti kalau aku akan dosa? Lho, dosa kuwi ora iso diucapke, sing ngrasake kowe dhewe. Pernahkah kamu merasa bersalah kepada seseorang atau orang banyak? Waduh. Meletik tenan iki gareng. Wah, lho lah kok gogon. Dosen unimak kok le. Dosa kok apa dosa kuwi ora iso kok terus kowe dosa, kowe ora dosa kuwi ora iso. Dosa karo ora dosa tergantung perasaanmu. Kalau kamu merasa bersalah pasti merasa Mulane bersalah. aja nduting kancane, mergo sing didutingi tangane siji sing papat madhep ning awake dhewe. Oh, ora karuan. Iso. Aku ndutengku ngene kok. Ya bener Apa tangane. gua? Ngene. Ora ana gareng kok tangane jejeg ora ana ya ngene iki. Wajan. Wis ta wis. Mbak Meni kon nembang apa iki Mas Win? Niki, Cak, krana kancane niku kathah. Ah. Niki ya didekne neh kabeh. Ayo ngadeg-ngadeg. Ngadeg-ngadeg. Ya. Sing sik nom-nom kuwi coba. Ayo sing sik nom-nom kuwi. Lho niki jek nom kabeh, jek perawan kabeh. Ayo Bu Supi ya aja Sing no. cilik-cilik iki ketok sehat-sehat bareng sing gedhe iki lho. Kuwi nganggo krudung ngono kaya truk buah ditutupi deklit ya. Wajan lem sia-sia. Lah wong witeno wong sing cilik-cilik wae ora kademen sing gedhe-gedhe lho kademen. Gareng. Oh, anak gue Bu Marsini tadi. Bu ampun itu kerudungan kaya nangka dibrongsong. Ibu, kula dilok-lokne Mas Gareng lho, Bu. Wis. Gak sasi do ditanggap nggih, Bu, nggih. Wis. Wah, wis iki. Wis iki. Sesuk ning kampus kowe rasa melu. Wah, wis. Kowe ngenyek kok anak Bu boe. dosen niki Bu dosen. Dr. Marsini kowe. Lho, yen aku ora melu kowe melu. Aku melu. Ya melu ta. Ora ngenyek kok kene ora ngenyek endah Ora ora ngenyek. ngenyek. Ayo. Aku Anake tetep Bu Marsini kok. Anak buah panjenengan panen sae. Saestu. Mboten enten sing ngungkuli nembe bodi monten ngebak-baki lho. Ayo Mbak Rina kabeh yo. Nggih, Percuma monggo kabeh sakjane wonten mawon, nggih. ditanjakke. Percuma kelambimu do tak payeti do ora nyanyi. Ayo. Seragame merah membara. Oh, ayo kene. Ayo Bude. Sia-sia nyeluk budhe. Jan urek kabeh Bude ta endah. ya ya. Mbah. Nganggo Terus mik niki sakniki cak dike niki wis nguadeg kabeh. Wonten iki lah niki lah genemane wis nguadeg sik ngenteni kae trimo sik. Ya. Magic Jar. bomb. Magic jar. Magic. Wis rada rene. Siap ki sih. Ngadeg kabeh wis temoto. Kowe kene kono, kowe turu ning kono. Ditutupi karo ngenteni dulure kok Kalimantan. Mas, jenengan mau Oh, alah. pentas mboten dipoto to kali Bu Marsini lho. Lah. Bareng Endra sing maju Cedak niku lho, karo Mas, aku foto. potret. Kowe nyapa nyedak-nyedak ngalih kana. Endah piye endah? kaya semede saka papat ya. Semede saka papat. Ya iki Nggih menika katuran nu didhawuhi menapa? Ha Mas nggih. Petro. Ah monggo Mbak Meni sing Lagune ben- singkur ngono, Mbak. ben songkur Singkur. kompak Nah, ngono dari singkur apa? sing kompak apa? Nah, aku nek ngaran ndak wengko do bledru.
lagu ning Semarang ya kena. Memanik napa? Memanik. Kompak singkul. Sing rada gayeng ngono jajal. Sing gayeng. Manikmu langsung dangdut. Gayeng ya iki no gayeng. Ayo. Sing memanik Mas Putut. Kuwi kuwi kena. Kagenan. Iki, dah, gen ketok kabeh nyambut gawe. Mosok sinden kok kon nyanyi ora nyuwara isone nyuwarani tangga tok. Nah, Rengko nek nyeneni sinden sing iki, ngene iki nang kita menika anak buah Pak Bambang lho. Nah, Padahal papi piye, uripku dinaiki. Kula anak buah Pak Bambang Mas senenana. Hari pendidikan tahun depan kuwi ra katut Nyeneni lho Mas. Iki anak buah Pak Bambang. Lah wis. Menik senenana anak buah Pak Siran, ayo. Ayo senen. Lah aku lho, lah niat kene iki niat. Oh, bapake jejabat kabeh kok. Seni. Lah nyapa tok jungkel nene mangsamu ngenyeki. Ayo, apa nih? Komando. Nggih. Mamane. Ya, mamane. Langsung dangdut nggih. Siarke karo BBS iki, sing apik. Sing apik kudu Jel komen. langsung sigrak Mas Putut. Ya. Ele, dite salah kele. Ayo joget gong. Pindah reno, kan kadang kalelo.
Jan. Wonten pamundutan, Mbak, niki, Mbak. Nggih. Wonten. Tembang kangen. Heeh, nggih. Ya, wis. Ku bar Seragam goro-goro ndang nyuro langsung nyuro langsung. dadi. Niki mau memanik karangane sapa? Harus disebutkan dadi karangane Masun Gondrong dadi nggo menghormati sing aran. Oh iya. Jep menang angger aja pijer nangis. Ki apa neh iki? Iki mau lagune. Memanik, Mas. Oh memanik lah ya. Pokoke disebutke Masun Gondrong sing asta. Gondrong, Ki Dalang Sun Gondrong. Nggih, pupu ngadeg sedaya monggo ngaturaken tembang kangen. Nah, Menawi tembang kangen mboten mangertos menika sinten? Sing aran sinten Mas Gareng? Sinten Pak Diken? Mas Mujiran. Pak Ran, wis wae, Pak Ran wis genah. Pak Siran. Aja kuwi bosku, Pak. Ya, Nang. Ya, monggo tembang Pak kangen Udut. dados.
menika potensi Waranggono Kabupaten Magetan. Monggo katuran pinarak lenggah. Penciptane Mas Wagiran. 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 Saka Tulungagung. Saka Tulungagung. Kita rasa-rasake wong Tulungagung iki akeh sing pengarang lagu ya. Heeh. Ning iki mau krasa banget lho lagu iki. Krasane pripun? Pusate sajake ning kene. Lho kok iso? Iya ning kono kuwi ketoke mung 3 skala Richter. Ning kene iki 7,5 skala Richter. Goyangane iki panggung so wus wus. Iki mau lah dintrek karo Hesti iki mau. Oh, sama Endah kok Hesti. Mbak Endah. Mbak Endah. Mas Win, iki soalnya aku dadi eling agi 4 hari yang lalu ketemu Mas Wagiran. Oke. Ning Gunung Kidul, saya itu baru saja menyelesaikan pergerakan rekor muri campur sari 90 jam. Tercatat kuwi. Tercatat rekor muri ning Gunung Kidul dalam rangka mengenang almarhum Mantos. Jadi wis berhasil dadi sudah berhasil. Dikin wis mengukir sejarah menciptakan muri 90 jam. 90 jam campur sari full. Campur sari. Iki sing diarani seniman sejati kaya Dikin wis mencatatkan namanya, memberi apa kuwi karya buat seni. Iya. Lah kula nggih krungu to Mas Gareng. Nggih. Jarene jenengan nggih ajeng tercatat wonten muri. Oh, muri pun mati suwe. Kowe tercatat ning kain mori. Lah kok malah teko kuwi. Ora tenan-tenan aku omong. Wong kowe iki wis diakoni ya to. Dhisik wis duwe karya dadi yen sewanci-wanci ora ono ki wis ninggal Kurang-kurang ya tekan karya. Tekanku ngene. Tekanku. Ya. Kan karya meneh. Lah kula krungu Mas Gareng niku jare ajeng dagel niku tercatat direncanakan itu 10 jam tanpa henti. Kuwi tak tolak, Mas. Permohane ning rekor muri tak tolak. Lah pripun? 10 jam nglawak. Kuwi tak tolak. Mergo petang jam wis mati kok. Yen matine ora. Piye? Ning bathuke mlethek. Nggih. Oh, yen pengalaman dagel ki ora kaya aku ki. Oh iya. Wis tau lho aku ki jroning 2 taun. Heeh. Dagele ning gone padha, penontone padha. Pendak sasi jan mlethek tenan. Kuwi mlethek ning sirah. Ning ndi kuwi? Ayo ning Semarang kono. Oh, ning gedung Wayang Wong. Ora ning Wayang Wong, ning Wayang Wong ngono yen aku ning Wayang Wong iki tak nggo hiburan, ning wayang kulit tak mesti ana targete. Lah kamu kok main ning ngene gubernuran Jawa Tengah kono kuwi nggone padha, pendak sasi, penontone padha. Wah. Kuwi nganti golek lucon saonone nganti lucon kesetrum barang lho. Nganti lucon duyui wayang kuwi ya aku, mergo wis kentekan apalan. Malah jare sidone, "Sida kowe ning Libanon?" Oh, wis aku wis tak usulke aku pas tempuk kuwi acarane ning Libanon tak usulke awakmu. Gua ajar titis to. Ora urung arep mateni kancane kowe. Ora bakal kelakon kowe weruh mati kule. Kok iso? Dhisik kowe kok. Oh alah. Tasih enten mboten Mas Win? Nggih, niki ngaten. Nggih. Niki gandeng nika nggih sampun ndungkap para enjang. Nggih. Lakone kudu kecekel. Nggih. Lah wong dalang siji wae butuhke wektu aja meneh kok dalang loro. Lakone kudu kecekel. Padune dawa. Padune. Iki buat tenan lho, iki tenan wis. Wong iki mau aku penyanyi wae dibarengke mergo wektune gen lakone kecekel. Ning yo aku ra seneng lho karo penyanyi-penyanyi ngene iki. Lho kok Tembang kangen memanik no wah rebutan mic karo mencap nyanyi. Coba kutut manggung ku lak isine mung ngene tok. Kutut manggung lak oper-operan mic pokoke. Sapa sing iso kutut manggung? Yen pancen kutut manggung apik tak pek kowe. Waduh. Yo duit kok tak pek. Duitmu kekno. Iso kutut manggung, duitmu kekno. Lho kok sik nembang kowe urung kok. Berarti lek nembang dikeki. Lho kok sik? Wong dia ditekke sik. Lek ngantek-entek terus mbok keki. Sik. Piye? Anumu mung piye? Sayembaramu mung piye? Sapa sing iso kutut manggung? Tak pek. Yen kowe kutut manggung aja kowe. Kowe iki kalkun. Ora, iki lho pokoke warang
tanggane iki ta. Sapa sing iso kutut nanggung tok, Pak? Bu Supi. Bu Supi. Ayo ndang kono. Ayo PN nek Supi. Kira-kira mendemi apa ora? Lah ngapa kok mendemi ya ora kudu tok, Pak. Ayo. Wong iki kedaluwarsa. Aku malah mpur kok. Ora Bu Supi iki pengarang tari kok. Dari Supi. Tari Supi. Iki ya spontan lho iki. Nggih Mas Hendro, Nggih. Mas Win, Nggih. Pak Bambang, Bu Marsini dan tamu undangan sedaya. Nggih. Al insanu mahalul khata iwanisian. Nggih. Yen lepat kula nyuwun pangapunten. Nun kawi gatosan badhe ninggal weling. Iso tekan ngono. Lah iki lho. Iya ninggal weling artine sing apik. Lah, Arepe pamit aku. Lah lho aja to Kin. Bojomu lagi wae mbok nikahi kok wis pamit. Aja to Kin. Maksudku pamit saka kene mulih ning Boyolali. Oh lah ngono. Tekan apa ora? Nggih, Dik, repot bicara pendidikan ngono kuwi. Nggih, nyuwun pamit. Luput nyuwun pangapunten. Dikin badhe pamit, dikin menika tiyang ingkang sae napa sae. Monggo ingkang badhe nindakaken brobosan. Ya ampun. Pokoke iki ora sanesu. Oh iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken dunging panuwun sanes wedal panggih malih Cak Dikin nggih. Sanes wedal. Nggih, nderekaken sugeng tindak. Ngantos atus Cak Dikin, Mas Gareng. Sanes wedal nu tanggal pinten? Lah Oktober kalau niku pun tercatat tok, jenengan pun tercatat. Tercatat yo Sudah kaya tercatat. buron wae.